Mane waridullah ta'ala fil jannati khairum minal jannah. Waridwanum minallahi napa akbar. Kabeh ning dunya ning akhirat paling gedhe namung ridane Allah. Li anna ridwanallahi ta'ala krana saten ridane Allah ta'ala iku akbar luwih gedhe minjami ini amis dibanding sakabehane pira-pira nikmat. Nah, jenengan kula jazai ridane Allah iku iso mbok sampekno, iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum wa radwan. Jadi wong iki iso diridani Allah nek dene dhewe ridho be Allah. Mulane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan dadi wali ku kecil. Piye-piye dekne kesane tabojur ta'adzi ngerasa gak enak, ngerasa kolak. Terus Sidina Umar kolak, ngerasa gak nyaman ke pengira. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-tasi'ata asyarata. Utai maqalah kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Arba'atun fil jannati ku khairun minal jannati. Arba'atun te barang papat minal khisali saing pira-pira tingkah. Fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga iku. Nafsiha ya kahanane swarga. Ana barang papat sing luwih apik timbang papat liyane yaiku ning swarga. Ning swarga siji al-khuludu ta status langgeng, al-khuludu ta langgeng. Manane status langgeng fil jannati ing dalam swarga. Iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Ai itolatul iqamati tegese te suwene manggon fil jannati ing dalam swarga iku an'amu iku luwih nikmat li ahliya. An'amu iku luwih nikmat li ahliya kedue ahli jannah min wujudi nafsil jannati dibanding wujude kahanane swarga. Wa khidmatul malaikati utawa nglayani malaikat fil jannati ing dalam swarga li ahliya maring penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Khidmatul malaikati mongko tawi oleh nglayani malaikat. Iku tak dulu nunjuk napa khidmah la ziyadatil tifai ahli jannati ing atase dhuwure ambae dhuwure pangkate ahli swarga. Nomor 3 wajiwaru ambiya ilan ngancani pira-pira nabi dikasril jimi lan kasro jim wa dhamiha lan dhamai jim wajiwarul ambiya. Wajiwarul ambiya utai wajiwarul ambiya mingkur bihim sanging para ahli swarga fil jannati dalam swarga. Di ahliya kedua penduduk swarga khairan wa api minal jannati dibanding swarga. Jadi jenengan teng swarga niku misale mau sedina kan ya tersiksa. Berarti sing nyeneng wae iku siji swarga, nomor loro status langgeng. Nanti status langgeng ning swarga luwih nyenengno timbang napa? Swarga. Artine mlebu swarga ora mau sedina. Terus dikhidmati malaikat. Nomor 3 tetanggan mbek para nabi. Ketika kita tetanggan mbek para nabi berarti kita ning kampung para nabi. Kampung para nabi artinya kampung para orang sing diridani Allah. Berarti kita melok grup-grup wong sing diridani Allah. Wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna lan bagus sapa ulaika mungkon-mungkon wong akeh apane rafiqon dadi kancane utawa dadi tanggane. Nomor terakhir yang paling penting waridullah lan ridane Allah. Waridho wa ridane Allah fil jannati dalam swarga an ahliya sange penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati dibanding swarga. Terus paling menyenangkan lagi di surga dibanding surga itu sendiri adalah status kita diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku masyhur. Terus dene hadis sahih diterangkan wong mlebu swarga iku kowe pertama mlebu swarga iku yo kuwatir tenan. Ini sing awamun nas, maksudnya awamun nas kaya kowe-kowe mlebu swarga langsung suweneng. Sing dene bojone wae langsung golek widadari sing bosen melarat langsung pesta makan minum. Nanti lali swarga ono sing duwe. Paham? Masyhur tengene hadis sahih. Wareng wis menawa wis kelon mangan-mangan ngene-ngene terus diumumno mbek pangeran. Kon sowan. Kon sowan niku mergo yo lali nak swarga ono sing duwe saking no. Ya maksudnya sing ora nabi sing kowe-kowe nek nabi ya ngerti aturan. No. Terus bareng ditakoki pangeran, apa sudah cukup apa yang saya kasihkan kepada kalian? Sampun Gusti, kowe gak njaluk apa meneh mboten Gusti niku cukup. Mergo ning dunya bojo elek sitok ngono 70 wayu wis. Pangeran takok.
Lalu para jaluk ridho, wah kok ora paham penting terus akhirnya Allah ngumumno, "Ukhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abadan." Ukhillu manggono ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ridwani ing ridho ingsun. Fala askhatu alaikum abadan. Saiki tak umumno nek aku iku wong sing tak ridani lan aku ora bakal benci kowe bentuke selawase. Langsung sujud muni ya Allah enggak ada nikmat sebesar iku. Padahal ora tau njaluk iku mau mergo paham. Tapi ini penting sekali. Apa artinya kita di surga? Kemudian durasinya terbatas atau jaraknya terbatas. Atau pemenang itu istidrat mau terima ngelulu. Malah ini pinter ilmu. Jadi yang paling penting itu swarga itu di status langgeng. Itu lebih apik timbang swarga. Kita dilayani malaikat itu bukti orang terhormat. Kancanan Nabi berarti melok kelompok sing terhormat. Terakhir diridani Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita mendapat nikmat itu ora lululonan, ora dilulu, tapi hakikat ekspresi sangka ridane Allah Subhanahu wa ta'ala. Waridallahu ta'ala fil jannati khairum minal jannah. Waridwanun minallahi akbar. Kabeh ning dunya ning akhirat paling gede namung ridane Allah. Li anna ridwanallahi ta'ala karena satan ridane Allah ta'ala iku akbar luwih gede minjami ini amis dibanding sekabehane pira-pira nikmat. Nah, jenengan kula jazai ridane Allah iku iso mbok sampekno, iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum wa radwan. Jadi wong iki iso diridani Allah nek dhewe dhewe ridho be Allah. Mulane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan dadi wali ku kecil. Piye-piye dekne kesane tadojur ta'adzi ngerasa gak enak, ngerasa kolak terus Sidina Umar kolak, ngerasa gak nyaman di pengira. Nah, ini biasa misalnya tengah kamar piyambak kok terus gatel terus kukur-kukur kok ekspresi kula misalnya merengut ngoten langsung istighfar. Karena takut saya kula teng bumine Allah hari itu. Jadi misalnya kowe di pembantu atau duwe tamu mbok suguhi sarapan terus mangan itu ketok ambek corong Jawa nyanyi, kalau iya, kalau ora terus kita kurang ini, kurang itu, tentu ini gak nyeneng. Jadi Allah gawe kowe ning dunya ning gone bumi ini, kowe nganggo fasilitasi Allah. Kemudian sangane kowe gak nyaman, kukar-kukur, merengut, ngremeng. Mane jenis ira bakal dadi wali. Ora dibrisno itu sampe paham. Mergo tadujur. Nah, aku lalu sering ngamuk, ada santri, atau kiai, atau konco, atau alumni, soal aku ada sidik-sidik ngeluh, aku sering ngamuk. Bukan karena kita anti kemiskinan, enggak. Kita itu pertama dididik jadi manusia, pertama dididik jadi mukmin. Guru-guru kita tentang apa? Wajib ridho, bekodok-kodar, khairihi, wasyarihi. Ya soal kok tetap merengut, itu mergo jibillah watak kita merengut, tapi kita lawan, apa? Kita lawan. Dia mau misalnya juga santri melarat, serai nak di santri melarat, marai gak iso bantu. Buat di santri juga gak seneng mergo sombong. Di santri goblok rasa seneng mergo goblok, pinter wedi peminter, kuwabeh di soal. Repot. Paslokan macet, geremeng, ngoro, taman api, dunia taman tok, mari maksiat, kuwabeh digeremengi terus biji kan. Ini kalau suwun sangat, latih. Pertama Nabi jadi Nabi itu pertama nikmati Allah itu diantaranya itu alam nasrah laka sodrok jadane itu dijebak sama yuridillahu ayyahdahu yasrah sodrok itu nabu'alidis saya ini santri itu kadang kata pengamat itu Indonesia diamati pengamat seakan-akan pemerintahan kita gak becus ngurus negara terus ngeluh jadi orang Indonesia engkau ono kiai dirasani tonggo kiai gede lali tanggane yo melok katut. Jadi semua protes kita itu katut ning ati ora oleh. Indonesia begini sudah sangat baik. Kira-kira kayak zaman Londo zaman. Tapi kita syukur ora krana ngelem pejabat, sepanjang kita gampang gampang. Karena tadi ridane Allah iso disampaikno, iso kita dapatkan nak kowe ridho be Allah. Radhiyallahu anhu iku dimulai wa radu anhu. Kowe ridho be Allah. Mengulang orang senang kancanan wong gremeng. Kulo nuwun protes dek bapak wis tunggal. Mesti protes ora kok protes gedeng gitu. Kulo nuwun janggal. Bapak iku luwih seneng kancanan wong mleto, wong sombong timbang wong sopan. Kulo nuwun janggal.
Bapak untuk konco akrab, melarat melete darah keruh. Wah melete. Sama konco melarat mengeluh, bapak itu akrab sendiri itu. Melete itu, bapak kabudut itu 5 tahun lagi kabudut. Melete itu. Waktu orang terakar mau tak tinggi. Sakit banget, itu aku segala kenapa uang saya sakit. Melete itu, waktu orang suruh tak takut sakit. Orang aku sini karena uang bisa gelem deh. Oh melete itu. Melete itu. Maka yang teru ya marah tuh nanti buru ibu ya nanti berokan. Dia kalau mau jadi kiai gitu tentang rumah bapak mau apa? Kalau pokoknya mulai itu. Barang kalau tambah suwe tambah jadi kiai. Panjang kancanan yang ngeluh itu lebih lara tuh bang kancanan yang sombong. Yang sombong itu enak sadar ada duit nih itu aja ada duit mah. Ngenak nongwong apa? Ngenak nongwong. Jadi lara tak takut dari sehat jadi, karena uang dia cek gelem, maksudnya itu cek loro tangannya, maksudnya cek kuat jadi. Makanya itu darah. Ternyata tadi bagi bapak itu, misalkan saya tatap ternyata bagi bapak itu seneng, kancanan uang mendino happy itu lebih seneng, lebih gampang pantas neng kersane Allah, timbang kue neng dunia Allah kue gak ketok happy. Ya mau misalnya kalau kue rumah bocah, ketok turu kukar-kukur, samen ditegasi wae sawangane nggon turune gak res mangan yo ngono koyo kayak apa kita tersinggungnya dengan orang yang kita rumah perlakuannya seperti itu. Kalau di rumah bocah turu rusolek blek langsung turu moret ngorokan semono. Apik tenan jek. Mau mangan tempe apa lep entek tuan-tuan semono ya. Wari kuguya aku asal dewean susah seneng timbang rumah apa itu bersih sawangane glibakan koyok gak rese kok mangan kan koyok gak rido kan tak jamin sak khusyuk koyo apa bergembang ra ngarep dadi wali tak dadi wali tak lorot yakin wis gak seneng karena bahaya. Nah, mungkin bapak sering bangun ngono kancanan seneng ngomong karena tadi lebih gampang mengekspresikan ridho kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lha iki bumine pengiran lho kan. Ora ridho ku piye? Misale iki dikek bojo elek lha kowe hak apa ning dunya ora melok duwe pira-pira dikek elek lagi. Dikek ora melok duwe. Ya Allah. Mati wong sampe nyolati cek kudu. Ya mati wis tau nang pos sowan. Mati beda, mati wis. Wong urip ora mati. Sowan. Model iki. Terus bapak itu diajaran sing lo tenang sih, nang ada yang marat-marat itu. Orang marat-marat itu kadang umur 50 tahun sih data. Aja kesusu-susu lek. Lagi apa bah? Mari ora kulino, sing awak dhewe kan kulino marat, nah sudah malah kulino. Jadi mau dikai guyonan tok, semua kemiskinan, semua kenaifan, semua kesalahan kita karena kita tidak pernah sempurna dikai lucu-lucunan tok. Untuk melawan nafsu kita singgermen. Mengenai nasihat Sayyidina Umar, iya kawal kolak wat tadajjur wat ta'ati binas. Wah kawal tenang itu di antara fatwa Sayyid Muhammad yang diulang-ulang di beberapa kitabnya. Itu dawuh Sayyidina Umar bahwa iya wat tadajjur wal kolak wat ta'ati binas. Kamu harus menghindari gremeng, pahpoh, buat ta'adi binas dan merasa sakit ketika ketemu manusia. Karena kamu merasa sakit itu sudah keangkuhan. Ketemu orang intelektual mulai ngeluh. Mulai intelektual ketemu orang kutuk meneng. Sekak di pendapat terus wong meneng. Terus kowe njuk ketemu sapa? Kepen itu iblis. Kabeh wong kok bekelu. Mulai bolak-balik itu tamu intelektual itu harus aku pesantren gini. Wis tak lucu ini. Kok jenengan boten reaksi dhewe kowe gawe pondok dhewe kok atur ngono ngene. Wadang ketemu tuamu khusuk malah ngel-ngel wong nah tekomu ngene. Konten meneng nderekno dawuh. Meneng nganti bar ya meneng. Maksude piye? Saking sopane, mau mlungker tok. Teh disugono meneng kon mobil lagi ngombe. Engko nek ora dikon mongkon ya ora ngombe. Ngel-ngel wong. Sopan tapi ngel-ngel wong. Dadi misale tamune wong ra jelas teko dek. Saya bersehat misalnya terus kayak isteh diombe bariku pokok bariku pamit mulai alhamdulillah nasawan anambiro 3 sehat kabeh sehat terus beripate loro kabeh pokoke sikile yo loro kabeh apa sehat wadalan ewa terus sewenang
Eleng-eleng itu ridane Allah didapatkan dengan sangka radhiyallahu anhum wa radwan. Nek kula suwun sangat ojo geman nuruti susah juga. Wes andel kula. Soal terpaksa susah mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Dan Allah ya senang kita. Amin yasrah sadrahu il Islam. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi kowe nek eling fadli Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Senengmu luwih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Orang seneng piye kowe iman mbek nabi terbaik. Jadi umat terbaik, digawani iman nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Karena sujud adalah kenangan hidup terbaik. Mungkin sebenarnya nang akhirat itu pangeran takok kowe tahu sujud ta ora. Nah, kita nunggu nggak bolak-balik sujud. Di mana wong lete tahu, wong rasah ya tahu, di mana wong pahpo ya tahu, gak masalah. Yang penting komitmen su. Saya kira Utsman di mana wong fasik ku tenang. Di mana wong ora bener tenang. Ditakoki, lha iku ora bener aja dengan makmum pas iki bener ngajak su. Jadi mulane kula niku makmum sapa gelem ora kula jenis seleksi. Kula termasuk ulama sing ndi makmum guling-gulingan pokoke gerakan sujud itu baik. Si mamit sing boten yo gelem, sing salat merkangkang yo gelem, sing salat sendakep kukur-kukur yo gelem, salat men obah budi yo gelem, ana sing wanteng kaya ape tukaran yo gelem. Salat sawangane koyo kuda-kuda. Salat kok koyo kuda-kuda saking. Ya Allah. Wis itu terlalu lembek, Indonesia. Salat kok model-model. Soalnya matu-matu salat itu kayak kuda-kuda. Para koyo di suatu era mempan kok soal pangeran kok gagai ngono. Soal pangeran kudu lemah gemulai. Lah sing lemah gemulai kancingane ra bener mbek ku karep ukur. Sekono energi blas. Ngono tak aku makmum ya gelem. Piye gerakan sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Mana dewe Nabi sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe kudu gelem salat cek ning gurine wong apik, cek gurine wong elek. Mergo go nunjukno nak pas iku apik kabeh. Mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur imame apik. Tapi kok ndak ono KPU barang paham ya. Yang imam kok goleki sing paling apik wacanane Quran diseleksi Zaid. Orang Zaid apal Quran wacanane bener iso fikih. Sing iso fikih Umar. Berarti Zaid be Umar itu plus minus. Sing Zaid macanane apik, makroje apik tapi rapati iso ngaji fikih. Sing iso fikih rapati maca Quran wis. Wis, jebule cah iku nom kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Nah sing meh mati untune ora ono maca ngobos kabeh misale. Ayo lah nek nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Di polling, sapa ya sing imam? Iki menang tuwa tapi jeblok fikih. Iki menang fikih jeblok tajwid. Apa-apaan kabeh salat apa dadi KPU paham nggih? Cara kula ora usah ngono. Rasa berlebihan. Lah senajan to iku ana hadise zaman Nabi ku didhawuhno iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik karuan Rasulullah. Setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golekane iku gampang. Lah saiki kowe golek ngono iku demen hasud-hasutan demi drengki. Saiki pokoke Islam ngono ae. Saiki hadise sallu khalfa kulli barin wa fajirin, hadise sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa ana cara to ngaji wa ana. Nah kecuali imam sing digaji ning Istiqlal seleksi ulama kono gajine. Iki ora ono gajine kok seleksi barang kok repot. Lan ono gajine seleksi lah foto-foto gaji kok sing maca walat tolin. Kuwi aja kafir untuk batu trabar-bar lah foto-foto ono gaji kok. Ya tentu golek sing fase. Yen ora ono gajine cara kula wae sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sekene sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Apa makmum tiyang wis masyaallah. Kula ndek kenangan paling elek tapi kula yakin dari dane Allah. Saleh tenan kenang. Kula nu wak piye-piye diwedi-wedi. Kula nu riyen zaman ya tesih melarat. Kula niku ngajak santri kali. Zaman kula teng Jogja pertama pancen mun kalian santri. Lunga sange narukan bar subuh. Niki kisah nyata bar subuh. Kula pas niku ngaji mahali sarai Minhajul Talibin. Yen kula nganti saniki kula niku istiqomah maca mahal. Minhajul Talibin kitab indukane fikih. Dadi
Fathul Wahab, Fathul Mu'in, KPU, minduin yang kitab jenenge Minhajul Thalibin karena ini sendiri Imam Nawawi. Imam Nawawi Indo. Tapi kitab ini di Indonesia rapatnya terkenal. Di Indonesia itu terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Minhajul Thalibin ini boleh orang tanya. Tapi ini kitab Indo. Ini datang podok-podok gitu sih kambing. Nak wong lunga bar subuh iku ora wis kadung keceluk dina Jumat. Terus ana keceluk dina Jumat sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis keceluk dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa? Subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga jika kita harus gawa kerdus akeh, nguriin beras itu sering gawa koma. Pas tok apa mudah-mudahan pro dadi ini, bakdo patin tak. Wah, ayo Jumatan. Jadi jam kula numpak ban dobel seubal. Mandek lho. Antri kula nggih nderek. Warung salat teng mriku ya Jumatan. Wong tak itu 16. Ora ono kok 20 karo mana. Imame maca Fatihah kok wong kelahiran. Nanti aku ora mentok. Bismillah. Wal iya wong kelahiran. Sopo iki. Nganti runtuh sebelum khutbah ya serah karu-karuan. Sinten santri kula kalian itu iada. Mereka Jumatan arang 40 itu wajib iada. Wacanane imam yo perasaan ini iada. Jumlahe wong yo dadekno ya. Jadi ini iada. Santri kula kali iada. Kula boten. Saya santri kata, "Gus, jenengan kok iada lu mendingan." Aku kepengin Jumatan ditampa mergo tawadhu. Iada sowane kok ngenyek. Imam amin. Mereka aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ora mentolo nolak salat niku. Wong salat kok perjuangan koyo kelahiran, Pak. Apa meneh pangeran sing Rahman? Itu kula donga ya Allah. Jumatan kula dengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiyang sing kados kelahiran. Dadi aku iku mau tahu. Hai sambil kula ora takon ya, mergo dekne cek makom fikih. Makom kula sak dhuwure fikih. Iku mau. Nah ini kan masalah coba. Saya ini sama nang-nang terus kalau ngeluh menit tok. Mas, apa artinya sholat nak tajwidnya bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artinya sholat nak tajwidnya bener? Apa artinya Jumatan nak jumlahnya rapatan? Oh wah nih ketemu pangeran. Nah kok no? Apa gunanya sujud? Oh kafir. Boleh wong iku mikir, wong kok ora gunane sujud. Kowe takok niku kok padha karo apa artine Jumatan wong 16. Kowe wani misalnya pertanyaan dibalik, wong kok ora ora fungsine sujud. Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lo soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ra wajib. Nak rong wong 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe iku jek ana kaule sing ngesahno sampean delok begini mu'in. Macam mu'in ora khatam, ning gone mu'in ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40. Apa mereka sholat duhur apa sholat Jum'ah? Kata Imam Subki boleh duhur, boleh Jum'ah. Dan kalau Jum'atan tidak perlu i'adah. Wa qaulun kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam, mau maca mu'in ora khatam. Oh tak tantang ngomong ngono. Wah nek ono apa tampilmu endi mbahmu aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di ini sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang 34. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini kayak desa Wonokromo Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Maka nak ana 40 berarti ngawur daerah santri kok Jumatan ana 40. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ misalnya. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan. Jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, boten di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru, ya boten. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40, di situ banyak non-muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak dhuwur ora gelem. Walau berkali-kali nak cara Syafi'i dhuwur wae ora usah Jumat. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok dhuwur. Kalau di murid jenenge Samsul problemnya ngono. Jadi dhuwur tak gelem mboten purun, alasannya Jumat-Jumat kok dhuwur.
Ya mau tidak mau ya Jumatan. Ya Jumatan perintis ya tentu 20 16. Wes perintis niat gawe syiar Islam yaiku Jumatan, kowe ngukume ora sakit jahat kowe dadi wong. Jahat korban bodoh. Ya wis repot. Mungkin apa niat? Sing tak entuk Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman tau makmum musuhe. Wong sing niat mateni dekne iku imam. Iku dekne makmum. Wong jagal kabeh. Lu enggak tiang fase dadi mateni jeneng, tapi masih gak apik. Saking insafnya itu. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Soleh itu cara kula wis parah. Maksudnya parah wis ra kebayang. Jadi si orang Arab pun ada darani barang apik kadang disebut majrun fillah, wis makome wis sangger terkait Allah wis fana wis gak mikir. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lu'lu al-Majusi dibacok beliau saking mati wong kena rongganya kena. Pertama yang ditanyakan itu satu, sing mateni aku Islam ta orang boten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah apal redaksine Sayyidina Umar. Menen ku apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati sebagai riwayat minyati tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajun biya yaumal qiyamah. Wa moto itu nangis dan itu jadi napa jadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku itu dari Sayyidina Umar, aku itu pendendam namanya. Wong sing baca aku itu pendendam, aku itu pemarah. Gak ngarah ridho mbek wong sing melukai saya. Pamilya gini baca saya. Artinya gini. Nak sing baca aku tahu sujud teng jenengan Gusti, ora rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang enggak pernah sujud kepada Engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya yang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud teng jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kayak apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud teh. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambutnya nempel bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwabe ora sah. Sing sadekne tok. Pengen ora buyute. Wong kok. Mun kuwi makmum, akhire makmum jenengan maghrib nuruti kecewa sing kecewa. Bumune Imam Mustofa maca ridak-ridik. Lah saiki misale ngene, kowe maca ridak-ridik ning ayat madhah kira-kira kowe misale bojomu ayu kok lem. Kowe ketok kok ayu. Makanya kula ora setuju Islam maca Quran langgam Jawa. Lah misale pas madhah pangeran iki padha karo meni. Ketoke Pak Presiden kok wong bener. Ini kan yang ngenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lo, nadanya bener, kewegas. Ya beda wong Arab lah, tetap not-notnya sesuai makna. Nah, misalnya Mustafa sangat khusyuk aja. Dahulu abah jahannam, tapi di Imam Malik itu, Imam Malaikat Malik, iya nang lebih rokok. Mesti ono tekanan ya, apa? Itu ngelempeng, lo ngaji Nabi nak ngelempengiran, itu sholat. Ini nanti nih bari ubah. Saking asiknya ngelempeng ya. Jadi kalau nak mau khusyuk terus saya mesti khusyuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelempeng pangeran. Lan kula rasa seneng wong mlete itu orang imam. Walillahi alhamdu rabbil samawati wa rabbil ardi wa qaka. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusyuk. Segala puji kangge jenengan ambek sapa wis. Jadi kalau kita nyoal masih bisa banyak. Ya minyak pangeran ngelem kok ngono, pemenang pas ngelem mbek kukur-kukur. Iya karena budu, iya karena sekarang. Kalau jalan jenengan ngono gak tegas. Coba wong mlete-mlete. Kok wong Arab-Arab. Wong Arab-Arab ku fasik ora tapi meneng. Kamu nak apa itu tahu haji umroh. Padahal jadi imam di gua haji. Kok nak imam nangis terus. Yakin kita ora teater, ora gaya-gayanan. Wong Arab itu kan ya ora mungkin lah imam masjid kok ora paham ya sithik-sithik. Karena memang kelebihannya wong Arab. Ya cukup gedeng Wahabi dalam hal ini lah setidaknya. Aku yang ngerti kira tetap Wahabi. Tapi boyo wong ngakoni kadang ning. Wong Arab itu gampang. Wong gua bolak-balik jejer wong Arab dulu. Salat yo menangis. Tak anggap pinter dibeli ngangkat telepon.
Kalau nanti takoki kanca kaji, Gus ora kaul toro kaul geblek. Tadi sholat, wong Arab ku jan parah tenan fikih jeblek, fikih apa wong Arab. Wong Jawa iku jenenge sholat lungguh ngenteni gak mampu blas lagi. Wong Arab gak jupuk kursi ku kuat. Wong jupuk kursi kuat kok salate lungguh. Ya ta, ya Mas Tam ya singkat. Lah engko nak soft ngarepe bolong, iku ya kursine digawa maju. Jere ra kuat kok ngangkat kursi ngalor gitu. Cara Jawa gak kan sholat lungguh meh mati ku lagi sholat. Arab tenang ya. Lalu nak telepon itu diangkat, solim. Kalau tak kayak kaca, terus itu anak kau lihat orang itu kau geblek ya. Tapi ramli halo, enggak solim maksudnya. Lalu masih mau nulis model geblek orang apa cukup aja ngomong lagi. Kalau sholat makmum yang Palestina nanti, makmum tengah Arab nanti, tempuh di budi nanti. Mungkin cobian orang Arab mulai ngono lah, brewok ngono lah. Nah ini Indonesia kadang brewok tuh nangis ya. Orang, ayo siapa sih tahu nih mereka? Wah, gua bang, pemenang nak mau cekundut tuh, masih lah. Oh, gak mungkin bang, nak akting gak mungkin. Kalau nanti do lali, kok bacaan berikutnya lali, kok nak akting kan gak lali. Wah. Karena ekspresi, biasa itu orang, misalnya di Mami Mustafa, di Mami Wongin khusyuk, tapi kalau ada tekanan, ngomong pengiran ya, dingin. Alhamdulillah, balik memang belum kadang berumur itu sebenarnya.